Iki wong mboten bahasa estu Pak Ben iki. Wis ora kok tombonen, Nduk. Wis nyang Malang sesuk ya, Nduk. Heeh, wis to tombonen. Eh, matur nuwun ya. Jagat iki. Amin. Kesusu bali, Nduk. Nggih, malam bali. Oke, okay. Ayo. Sugeng awake nyakati temen aku monggo para tamu nyakati dateng panti bungo rame pas katane sampun kabaraken dun penonton nyanyi kata Mas Iki. Oh,
Bener kan rumah marbu? Ah, yang masih konek. Tono kan ada dong? Iya bareng goyang ra popo. Panjike padine kangen karo kowe. Iya. Bareng tak tinggal ning Malang iki panji tenang lho. Pripun? Awan ora doyan turu nak bengi ra iso maem. Ya kok turu Mas Panji. Iya saiki turu ta iya. Turu lek tinggal. Iya. Eh tarik Dek. Memberi ucapan dulu buat Mbak Aris dan suami tercinta. Oke, kan tuh Mbak Aris, lan Mas, Mas Aziz. Mas Aziz, mungkin dan terus berbaikan. Sakina, mawadah, warahmah. Amin. Pinarian, momongan. Mugo-mugo. Oneran aku. Mugo-mugo. Mbak Aris. Mbak Aris. Pulau yang gandang nututin jenengan. Mulane mantep ta to, Mbak Aris. Mbak Aris. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Kula nggih enggal kados panjenengan. Kula nggih dereng riyen. Lho, iki piye ta? Pandereng riyen to. Nggih, tenan. Dijare gunakan 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Iya. Lah kuwi lho kuwi ae nang seneng omah nang kene ya ora penak akeh para kiai-kiai kuwi aku ya ora pati penak. Nggih, iki pun apa meneh? Lah masa tenangi nang lho sajak para-para kadang-kadang karang taruna Sleman. Lho kalau Mas Nurul Mas Nur. Bagaimana Mas Nur? Maju. Lho, sik kangen karo Sleman. Sleman munggah. Ma bersatunya pemuda karang taruna, pemuda dan pemudi, waktu bonang yang sangat luar biasa loh. Si Cina enggak mau. Lah itu lah itu Pak Sugeng ae. Lah kene paling gampang dhewe nek ora dituruti. Gampang ngamukan ae. Lanjut lah. Lah aku yo arek kono. Kabeh iki bali ning awakmu gandeng sing lo manunggal kuwi urung ikhlas yen to sileramu lungguh nang kene. Iki kembalinya kepada diri. Nah, iyalah. Oh, lagi. Tidak sih kok Mbak Lulah itu beribun. Nah, ini. Ya orang pupul, Mbak Lulah ya lanjut. Ini Pak Lulah yang bawa sesedeman ke orang-orang. Diapai lo, gawe Mbak Lulah. Mana? Weh, gue Pak Lulah lah. Mana aku? Kok ngomongin kebanyakan mau aja. Oh, Pak Alasan juga kepiling. Nah, di bawah ini ya, Duk. Pungkung, wah, jantanya jumbo karbi antune lho. Kepiling menikah Pak Alasan, Pak Binsa, di sawah jumbo. Nah, ini. Pas, Duk. Itu nama apa orang? Langit, lho, belum memakai meser-meser. Alasan, ya, sekarang. Ini, dandang dulu, mangga. Mangga pepeling dibuat naturakan. Pepeling menikah ngimutakan di batin mulut sopan jenengan sedayani pun. Ini, Mbak Karisma. Mungkin tansah input dibantai Gusti Kang Maha Kuwaos. Nindakne sedaya dawuhipun lan nebi sedaya laranganipun insyaallah. Nggih lho Pak, niku kula diwarahi menika para almarhum niku. Jadi ngene nggih. Gondok ya klere. Ngene iki sampeyan dengan apa takone Mbah Lurah mulane ape-ape karo. Pikir aku pengrisma itu di Melayu rukun Islam kang limo puniki ya ketindak noa
Dok Riz, dalam berdoa tadi cumil itu tadi diikut sertakan apa enggak? Bukan. Urung. Kamu kok perlu sih buang ini enggak kan dengan? Gue pilih wonten sing atas mantu atau kayak apa? Woi, siapa mantu enggak lagi oke? Kita ini ah tenang lah. Ah, wes dua lagi tim dia malu dua. Bisa. Dalam mes biar tak kumpul. Ayo. Nano nano. Eling dan eling yang laling elingo mulanya aja kan lah ditinggal ke terus Thank you.
matur kuring panuwun jendro. Ini sapa toro nggon mundhere mangayu babi yo bengi iki yo nduk. Iki karo mintani. Yo saiki kan jiwa cewek lha wis jago rapo e ta. Nggih. Iki wau mboten bahasa estu Pak Ben iki. Wis ora apa-apa tombonen nduk. Iki sangun yang Malang sesuk yo nduk. Heeh wis to tombonen. Matur nuwun ya. Jangan jimuk dewe nek aku ya tak jimuk kabeh. Bocah saking lungguhe sik polos. Kan jimuke piye lho nyuwun wani ora. Wani ora. Pak. Coba ya dibatin aja yo. Nah ya, lingsem ning suka. Arepa isin ngene iki yo tetep seneng cara basane watu gunange makan lingsem ning suka. Isin tapi suka luar biasa. Nggih, comel malah bicara kelemah. Mau video yo bagian ora ada seperapat ya. Comel mau lho iki lho. Iki comel iki baru dina iki to. Bagian live. Aku mikir nge-live terus to, kan menu mirale to, Mas. Ora ada seperapat yo bagi. Eh, matur kuwi mana ya, Dok? Nggih. Arep kesusu bali, Dok? Nggih. Lah malah bali. Oh, nggih. Ayo, sepatu tulik gedak. Ayo, Mas. Sik, nek urut tulik gedak urut tak oke. Sebenarnya lamanya ini sudah mainan. Kangen pinjang dalu, tersimpan wonten dopra, neng dopra, iringannya dope. Begini namun para bener namun sekawan mantun cekap nih. Gak boleh kan pada mantun nanggap nih, bisa cekap nih. Apa jabular? Mau pesen dapat bambang lur mangsamu. Oh gandrung angel lamun dapat bambang.